kalau nyerah pun ojo. Ayo Thank you.
Thank you.
Para rewanto, para wanara, saandhanipun
lan Prabu Rama Lesmana menika sirna wonten. Sampun kasil kula menika anggen nyiraken Prabu Rama sadaya. Unggah rasane atiku nggih. Saku seket rungu pokang kadya kerungu. Tasnya pada romo itu lalu adio parane sporto mati. Ya marto soko kasetemu. Amarto soko kapek tayangmu. Man. Aman kati rasto man. Kau non marto tau. Ngerana Prabu Paduka sampun ngetangetaken napa ingkang dados hature anak macal kula nggih mangke nanging kosek to mat aja mung dalanggone anak menika gadai kabagian awit sampun kalempahan anggenipun Indrajit menika merjaya Rama Wijaya man mula kemulo nggih saben-saben pasilakan agung Sun Piji jeneng sira minangka anakku kang jlonet anakku kang kakak pitekso wong bakos wong sekti mandra guna yamarga salah sijine anakku kang bakal njunjung kawibawane wong tuwa ngel ungahan panjur penjaluk bebungah opo ngel kula boten sisah. Kula namung nderek Rama Dwajeng menika sampun bingah. Ora kurang kening sun. Ya ate bondo dunya ing asamu, Den. Boten Rama Dwajeng. Ora. Ora kepengin duwe bojo. Seneng. Seneng bapakmu yen perwani. Semantun di paduka ketahipun angkatai keras keremen toman. Boten kula selaki. Nggih, pancen kula ngraosaken bunga. Nanging lho, wonten menapa menawi dipun kebarengaken matur. Bilih kegiatanipun Rama Wijaya menika sak menika wetah. Lokman. Paduka ngandharaken nawita kegiatanipun Rama Wijaya menika wetah. Wetahipun mapan wonten pundi, Man? Paduka menapa sampun kaya tiyang. Rayi paduka wibadi. Iraten gunawan. Menika sampun nyawiji. Ngkul dhateng Rama Wijaya. Pangirimi, nyamate. Atos pun diraten. Kawon mangtosi menawi tapa menika sampun nyernaken Prabu Rama Wijaya. Awit winaringipun Kanjeng Ibu Nagawasa. Nagawasa menika pusaka kadewatan. Nika nggih boten menapa nangpun menawi tawa boten dipunparingi pangestu saking Kanjeng Ibu. Nanging menika sasampunipun kula regem kula pikantuk donga pangestu pecah stoyo. Menika sampun sirna kula mangertosi piyambak. Nggih, Raden. Kula ugi mangertosi. Lha saklimah atur kula kala wau kula namung dapur ngemutaken mateng kaya paduka.
Bile ampun kalatu anggenipun raosaken bungah. Awit pawangsanipun para pinter. Kejane ati tan bisa bedah utaning mesti. Budi dayane manungsa tan bisa ngungkuli garis ing kawasa. Tumrapipun arah Ponorojo Mitman senajan wonten ucare Kyai Wekik Kyai Kuno Raijeng nggih Man cerkas nyatanipun Rama Wijaya lan Wadya Palane Sirna wis mati tegese boten wonten tiyang ingkang saged ngumpuli katik tayani lah Ponorojo Ngeman lakyok ilai Ponorojok jari ini nuwunin kewo Prabu kulo tarik samping kuyo mugi menapa kemawonin kan dato setio pantu kepala sampun mireng kawarto menawiko Romo Wijaya sampun nipun sirna akhir menikola ini tambah uncarani projo wonten ing ngalih kok menika to wa Prabu nanging Dhuk senajan Rama Wijaya wis mati isih ana sing gawe kotenge rasane wong iki. Perkawis menapa, Po? Ambene katangmu mateni Rama nanging bali tanpa tandha bukti. Ingkang mongko Rakyang Sinta bakal kaya yen para Wijaya lan Lesmana mati yen wis ana lumundhunge mustakane. Jengkel sawo Prabu kulo kedah kados pundi wopo dherek kulo kedah. Lah kalah kok melu. Tegesipun menawi kulo kedah maju Merjaya Rama Wijaya kulo bisa kok. Lho kowe iki piye tondo? Rama Wijaya wis mati lho, maju Merjaya meneh iki piye karo ngono? Menika Prabu ingkang dados andhahanipun Rama Wijaya mengaten. Pencak kerutu ini us kembrobios etos-otos hape lunyule dirkalagus sakusik sinang sirungo keklungu obokan tadi penjalue calon ibumu panjur putu kepiye menikah bergaris tampil taro wajwaj lo, sampai matang nanti Rawat Dewaji menapa boten kemutan. Prawito anggadhahi andhahan kang nama Sengkala Sengkali. Sengkala Sengkali kang mapan ana sak kidule Praja Ngarko. Sakniki radi wetan. Lho. Radi pindah sampe. Kok mbiyen ora kidule Praja Ngarko? Menika kidul sampeyan pun ngetan. Wah. Rada ora matur mawon panjenengan ingsun yen to wis pindah akali piye? Awit jalur prestasi. Sengkala sekali. Ya merga jalur prestasi iso pindah-pindah. Mila menika kita harus sekolah. Matur yo rawat Pak. Man. Paduka ampun kendelke mawon to Man. Menika kados pundi titik terangipun? Malah kula menika mboten mangertosi. Menawi Sengkala Sengkali menika sampun pindah kakak. Nggih, Mas Waji. Menawi pamanggih kula menika nggih. Nggih. Para umanipun pasuryanipun Sengkala Sengkali nret jebles, kangen Prabu Rama lan Lesmana. Hancur keharapanmu kok piye? Keharapan kula nggih. Nggih,
atas piapa. Candi karti sampai kok mangaten. Menawi to paduka kedah ngutus pun anak anu ngani kita paduka menika pun sedaya karampungan. Budal dina iki nggih. Kawu rawat waji. Lalu, belum sengsun pengalaman.